Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Duun kalau duun sakung yang para tamu ingkang dhateng kinurmatan. Tujuh dhumateng panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh aji sepuh. Ingkang kepak ing pangrengkuh, ingkang sampun kepareng pono ing pamawas ingkang sampun lebda ing pitutur. Ingkang tansah habar sudhirah pepoyo ingkang taman ingkang dhateng kinurmatan. Tujuh dhumateng panjenenganipun para kiai ibu nyai, para alim ulama, bapak ji ibu aja ingkang ngerinten saha dalu tansah cinaket ing Gusti saha sumanding wonten ing kitab suci minangka kiblat ing panembah ingkang satemah luhuring budi ingkang pantes sanambi sagunging kinabekten. Ugi kunjuk dhumateng panjenenganipun para tamu undangan kakung Sumarno Putri Gumbaroyo Wirawiyoto Baroyo Wirotamtomo para purna karya abet projo mahambek darmaning bangsa ingkang tansah bagya mulya ugi kunjuk dhumateng panjenenganipun para pangemban pangemban projo para satriyaning nagari kang ngrinten saha dalu tansah tumungkul wonten juru pramuladi minangka minangka pangembaning madyaning bebrani agung ingkang tansah dhateng kinurmatan. Kinaryo hambur wali lekas pekasing sedya gatine karya monggo kita tansah ngaturaken sembah puji syukur wonten karo sedalem Gusti kang maha linanggung bilih punapa kula panjenengan sami taksih kepareng pinaringan rahmat jroning nikmat gumelareng alam gesang katitik rahayu sagunging dumadi tansah kajiwulan kasariro hadika sadaya dalasan kula sing kalekahan ingkang kalengan menika saged makempal manunggal wonten ing punika pawiyan kang prasaja inggih wonten dalemipun panjenenganipun pemimpin kula Bapak Slamet Ariyadi sekali Ibu Sukasmi ingkang kalengah berdinten ingkang pinilih akad wage Surya kaping 21 Condro Oktober Warsa 2018. Salat ugi salam tansah kunjuk dhumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng paring tuntunan ingkang satemah dados tatanan ing pangajap ing mangke ugi kula panjenengan sami kepareng pikantuk syafaat fiddini wa dunya wal akhirah amin amin ya rabbal alamin. Sami para tamu kadhi linambar trapsel budi miwah aturaken sewu agung ing pangaksama mugi pinarengna kawula gempil kamardikan panjenengan sami. Kulika kapitadan sinaroyo handuko wiwaraning suko mengani wicara dwaring kondo jenjering pangendali woro ingkang kepareng hamparan titisaken brih rancak ikti dilaksono hadi coro ingkari kalenggahan berikut wonten dalemipun pemudin kula Bapak Slamet sekali Ibu Sukasmi sangkula wongso anggenipun kepareng hami moho kang putri pun Dihayu Nur Heni Sulistiyowati ingkang sampun kepareng purna kaijabaken kobul kalian Mas Bagus Dani Sartika Atmo Jalu panjenenganipun Bapak Toto Kusbiyanto almarhum sekali Ibu Mulyati ingkang mijil saking Kademangan Nitian Plaosan Magetan. Saking para tamu ingkang dhateng matur kepareng kawula mengga ngaturaken nurut rencaning hati coro ing arka lenggah menika sampun kepareng rinajik rinantap rinuk pokok dening para klangsa adhi kaburwakan kanthi pambuka ing mangke mijining satmojo pinanganten putri pun Dihayu Nur Heni Sulistiyowati manjing wonten ing sasana rinengga kasuwun berkah doa saking panjenenganipun para tamu undangan sedaya kepareng purna ing mangke putra temanten hanggaran tu ditelak sewati coro salah jengibun ingin menunggu pabedoling sekarang dimonco warno kalpat taruh dewa tiga kawidastan kembar mayang sak kembaran minunggu syarat sarono dauping sak mojo pinangan dan sak loron pun Dihayu Nur ini kalian Mas Bagus Dani Sartika wadid ika kepar hambar titis daupakan putra telantar ikmangke ingin menunggu kunjuk dibatang iya pun juga agung bopo masimun ika bijil saking kademangan mojo purno kepareng kali kalengahan punika kepareng sedya kadang besane sutresna
saking keluarga kepenjiripun Bopo Ibu Mulyati Sokolongso Derek Mangayu Bagio anginipun Hangga Dekaroso penjiripun Bopo Slamet Riyadi sekali Ibu Sukasmi ingar kalem nyongko cundakan yang pamedok katang besok di kami dulio Bopo Sutresno sekalian karwo tumutin kemandangi wawasan ayat suci Al-Quran imangke katarakun yugi hinggo penjiripun Rokomas Bagus Muhammad Abdul Ghafur paripurno boten kata lupen butro temanten hana tapi prastawa tetekang sampun sinengkar wonten ing kademangan mojo purno tatan tumangsu ing mangke anggenipun putra temanten hana tapi prastawa tat ingkang sampun sinengkar kinantenan dening ibu pangrenggo busana ibu pri ingkang wijil saking kademangan magetan paripurno atur pasrah panggulawen rasyat mojo pinanganten kakung saking keluarga penjiripun Ibu Mulyati dan yang mangke kalajengaken atur panampi pasrah tumenten atur pambagya rejo saking penjiripun kangah pengguh hati pemuden kula Bapak Slamet Riyadi sekali Ibu Kasmi minangka talanging basa niki penjiripun Bapak Rustin boten salajengipun inggih menika ing mangke kalajengaken sabotama walimatul urus kepar kawedharaken dening penjiripun Bapak Kiai Khairul Anam ing mangke kalajengaken donga panutup makaten saged kepara tamu megah ati cara runcing ati cara panyuwun kang prasaja ing arka lenggah mriku wonten dalemipun penjiripun pembudhen kula Bapak Slamet Riyadi sakara wangsa tansah kasuwun kanthi suka lilan panggalih idi berah dumangastu kanthi lelenggahan marti martukane bali boten arti marjut malih antos paripurnaning kanthi saking para tamu judul kalian urut runcing ati cara ing kalengkahan mriku inggih menika purwakan kanthi pambuka monggo pawiwat kang prasaja ing arka lenggahan mriku kita sareng-sareng kanthi buka Maus Umul Kitab wonten Pak Bugi monggo sareng-sareng bibarokatil al-Fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim wairil maktubi alaihim walablahalim amin mobil sambun samakta ingkati putra temanten putri kabedol manjing wonten ing sasana arin gue sasana pinajang Satinon kerawat jening sasono pawiwahan maneka warna busanani ro Pinarung suara di Gungso Lukonanta Gungso kang dumadi saking tembaga ran reja saking kang linana sing kang cinipta jeneng Sunan Kalijaga tatkala semana monggo kawistara Kudyahayu Nur Heni Sulistyawati dasar warudya kang sulistya ing warini turune denedenge besus hangati sarira miwah hangati busana kabeh kawisuda kedah kagem hangimba busana ing garwa nata biar mau biar kadok ilet lamu toka sarusun hari pandam kuru ingkang hangger kali sasono abdi mangkono kawis to asyat pinangan lan pundi hanga gembus pitori nunci kang sinampir akan wateni pamindangan sisih tengen lawan kate mengu sami rono mondo gandane hanga beki wismo pawiwahan mangkono kawis toro putih dumas ikan kemarin hanga sto buku cinar buka di buku mulio keparang hangat terakun kunjuk
Dumateng pamudin kula bapa slamet Ariati sekali Ibu Kusukasmi. Duh Rama kula ingkang sowan. Ugi kepareng hanampi buka jenar buka hati buka mulya Rama. Iya iya Mutin Dumas. Pak Topo ya kersiramu. Panggung sawus nyong dinampi dening Rama. Selamat sekali Ibu Sukasmi kebareng hanggeliri wujudipun sekala dimonco warno kalpataru diwendaru kembar mayang sakembaran minangka sarat sarono daping satmojo pinanganten sakloron Manggala Yudha kembar mayang Mas kasihun mriki malih. Dua-duanya monggo Kang Mas. Manggala tanggap ing sasmitra, Manggala Yudha ya pratiwa manggala. Kewarengan nampi wujudi ben sekarat dimonco warna kalpataru diwundaru yang wirastan kembar mayang sakembaran wujudi kembar mayang sakembaran agi tampan ono yukiryo sedikot dawuh Rama. Mangkono pangelungi Sekar Adimanca warna ya kembar mayang sakembaran tinampi dening Manggala Yudha ya pratiwa manggala satrio sakembaran kembar dedeke kembar bagusi kembar busanane mangkono tanggapi sasmito sigro jemangkah Manjing Wisma Palerman Satmaja Pinanganten Kakung. Kepareng anggota wekan Satmaja Pinanganten Kakung pun Raka Mas Bagus Dani Sartika. Atmaja lu saking pemudi kula bapa Ibu Mulya tingkang mijil saking Kademangan Nitian Pelaosan Magetan. Kunjuk dumateng panjenipun, iki kunjuk dumateng panjenipun para tamu undang sedaya Bapak Ibu. Kasun jumeneng sawetawis ing mangke kepareng hang estrain paring berkah donga pangestu dhaping satmaja pinanganten sakloron. Makaten kasemanggaken dumateng para-para ingkang pinuji nuwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Anta nurun fauqa nurun.
السلام عليك يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الحفيقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله Makodo kawis toro putra tamaten sanggih dipun hadapi prastawa dan sabun sinekarat sabun purno lamun to cinondro katio cantu koso stro mungel jeruning toyo Rap sidem permanem tan ono sabawane walang alis bebasan rondo natani pasami rono tan lumampah
pepindan yang sumpah puji tumanduk syat mojo pinangan ten sarimbit pun diahayu Nur Hendi Sulistiyawati putra putri panjenipun pemudian gulo popo selamat hari hati sekali di busuk kasmi kalir kemas bagus Dani Sartika atmo jalu panjenipun pemudian gulo popo ibu mulyati kami jelsaki kademangan niti an plausan magetan manggono jatuh baik tatu dan nitron nulian kumelawi astani saat mojo pinang anten sakloron saat mojo pinang anten putih keparang hamba halang hantal temanduk kang karwo ikan gerastan gundang kasih lang sawah silipun londiri kang karwo keparang hamba halang hantal temanduk kang putri ikan gerastan gundang tutur lah wujudipun beropo gantalan gantalan kang dumadi saking suruh tinemuro sengkang lini tinggi sinem jambi suruh yang dinulubi dolumah langkur peyen gidigit nunggal rasane suruh mengkuperalampi toto manduk syat mojo pinanganten sakoloron suruh sumurupo nganti weruh weruh raosi ngeroso sejati jati ni ngeroso kawis toro cungrono ting wahyu laras moyo ingin westan wahyu kapet janiki wahyu kamulnya manggur kawis toro si pinangan dan nebu sari bit sampun ke barang lenggah untuk saat ini gili binatu roto ini sasono suko kanti pangajap yang manggih mugi anggih dibuat keparang hanggap jurngan cik wantan yang alam babraya nanggung lelumban wantan yang samut gerangnya keramu mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem ngantos dumugi kaken lang ninen ninen matur kongi panduun kunjuk di batem panji dibun poro tambun dan sedohi bapak ibu monggo pembini sambut samek to ingkati kunjuk di batang penyidibun katak pisan seterusno ibu melihati sakolo wakso kemarin manjing wonten ing sasono ini nenggo dari emang ayu bagio kemarin pembudi ini bobo selamat cari hati sekalian ibu sakolo wakso assalamualaikum waalaikumsalam monggo-monggo sekalian ibu kalau diarahkan manjing wonten ing sasana ini monggo kepareng hanegani kang putra ini pun kepareng hanggep jur ngancik wonten ing alam pembayan agung tansah kasuwun iki berkah donga pangestu saking penyidipun para tamu dasa uji sagung para tamu sagung kepareng rawuh monggo-monggo kasuke caket matur kongi panuhun nunjuk di tempat penyidibun keluarga ke penyidibun bopo ibu melihat di sagulong soingkang mijil saking kademangan nitian pelausan magetan
Semina malih matur kau yang panun kujuk sanggup para tamu engar kalenggahan sinarengan makaryo kalian Sanggara Tatarias Ibu Pri engkang bijil saking kademangan belok saking kademangan Magetan ugi saking konco-konco Al Bajari Al Asik Mojopurno ugi video shooting AVS Madiun uga ugi ugi kalian audio production saja engkang bijil saking kademangan Giri Purno. Matur suwun sadaringipun. Saking para tamu, hati coro kinelake wolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaykum idh kuntum a'da قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم وأولئك لهم عذاب
العظيم. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mangguru kawi sok turup pitro temanten saribit dasar cilik kagembo kautaman bardiwasa tansah kepak ing kasusila. Kabar wakan kanthi panglolo sing duwung kepareng siat mojo pinanganten putri. Kabar wakan sembah kolbu kudu siat mojo pinanganten kakung pun kang garwa bagus dan sartika ora pepeh ora pepeh siat mojo pinanganten mandhap sati gini dampar dena kancana kemarin sumung kempot boten rasane ngrama miwah ibu. Duh kanjeng rama sungguh pangapetes kula kanjeng rama. Kula pun nur dene Sulistyawati kanjeng rama pepilih wonten kalapatan kula nyuwun agung ing samudra kang sami kanjeng rama. Semanten ugi kula kanjeng ibu. Kula pun dadi sarabika kanjeng ibu nyuwun tambah barokah doa kanjeng ibu. Iya iya nger. Sakloron putraku kue henilan siramu dani ora lewat dungu pangestuning romolan ibumu yung geryo banyu mini awet dino ikilan sak terusik anggunmu kebrayan muka-muka antuk berkahin gusti yung geryo sediko dawuh kanjeng ibu sediko dawuh kanjeng rama. Iya mawelingku marang sliramu sakloron ya nggir sajrone nggonmu mengko bali wis mo sabar ing ati caketo ing gusti ya nggir ya aja gampang amutungan. Iwis kono inggal swano marang romo musing onok niti ankoh noyok jarayok. Duh kanjeng ibu sungguh pangapek tas kulo kanjeng ibu konyo tambahin barokah doa kanjeng ibu emang kemugian dan kulo bangun bali wismo dadi otopo palupi ya kanjeng ibu. Iya nger sakloron pangapek timu dina iki tak tampa ora lewat dungane rama mawarang ibu muga-muga nggonmu jejodohan dadi keluarga sing ayem sing tentrem nganti teko kaken lan inen-inen yo nger panggono iling purwodok silo siat mojo pinanganten saribit rawa ingkang kepareng hangu kiri jawa wantin ingku ingkang kepareng kinaryo topo broto sangan condro doso ari melimprok pindo kapuk tatan soronto punya yarino angelus gelus pawit dengan leha miwir-miwir rambuti sausnya kepareng hanampi sungguh bingung putra temanten sakloron punyaya harino kadyo sinendal mayang kang mas sungguh pangabuktos kula kang mas
Boten wonten pria ingkang pantos kalau suwitani kejai panjenengan Kang Mas. Iya iya, diajeng haranipun kakang wong ayu sing tak tersani ya diajeng ya. Ayo podo pebarengan bangun bali wismo ya wong ayu ya. Sendikot bawah Kang Mas. Iya iya. Ikan kinantenan jening ibu pangreng gobusone ibu berikan bijil saki kademangan magetan. Kalau si berjalan kita dini magetan. Iwan kegala juga ke diwaras dan kacar kucur tompo guno koyo. Seram-seram tiwang korokin ke lirang uswong kang layon. Denyong ilang memanis hatanani roh layong kumbel kucram mranyo morotani. Tuli kala jengah gini ke wirastan hati coro dahar sekul kembul daharus ngarani kembul sesarengan kanti sarono bugo jeni inambaran roning klopo sinampiran hantigo syat mojo pinangan tenes haribut samiolang dulangan engkang garwo kepareng dulang kang kakung wandini salang solipun engkang kakung kepareng dulang engkang garwanipun meniko mara tanda akan ingkang sampun manunggaling cipto rasa miwah karsane sampun kepareng nunggal janji nunggal karep nunggal sedio nunggal jiwa nunggal rogo kepareng ing sedio nunggal alam joko miwah kenyo saperlu lelayaran wonten madyaning bebrayan agung hana tepi jejaring agesang. Pada kala jalan gini kewiasan ngunjuk Toyo Argyo Toyo ini kengkang pundut saking kendi Pratolo Binoyong saking Sendang Derajat mengkuprampito tumanduk siat mojo pinanganten asalimbit agi dibun kepareng hanggebyur ngancik wonten ing alam bebrayan agung ing mangke mugi tansah pikantuk derajat ingkang inggil wonten ngarasaning Gusti ingkang Maha Agung lan wonten madyaning bebrayan dadyo tepo malupi sama dianing bebrayan agung manggunung putra temanten purno anginipun kepareng hana tepi prasto adat ingkang sampun sineng kerwantani kademangan dukuh panasan desa mojo purno kecamatan Magetan ingkang sampun kinatenan dening ibu pangrenggo busono sanggara tatalia salon kecantikan ibu pri ingkang mijil saking jalan kita dini Magetan. Ugi ngerakalkan punika boten kata lumpen makaryo sinarengan kadang-kadang audio production Sanjaya video shooting AVS Madiun ugi saking konco-konco Al Banjari asik